Siwara Bisma mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangapunten. Dene sampun dangu anggen paduka lenggah. Kula dereng matur ngesohandika Kanjeng Hyang Perparing Ketawang Kondo. Iya. Wah dadi apa wayah Prabu Bupati? Parapun kangge nyuwun wuninga monggo putra kang lagi dipengali wayah Prabu Duryudana. Nggih, kuluhuran dawuh Hyang Penemban. Wekdal menika manah kula nembe sisah Kanjeng Hyang. Labet menapa? Krana kula priatosaken dhumateng tingkahing para Pandhawa ingkang sampun ical tata kraminipun Kanjeng Hyang. Lho. Mengko dhisik Putu Prabu kok bisa ngendika Pandhawa ilang tata kramane kuwi kepiye nalari nggih? Kanjeng Hyang. Wekdal menika Pandhawa ngadani mbangun kraton Ngamarta. Pancen kapara nyata. Waktu iki Pandhawa mbangun kraton Ngamarta sabab Pisawatara Swinggane manggon ana kono wiwit babat nganti seprene lagi iki bakal dibangun maneh. Cara mung saiki dipugar maneh nggih. Banjur ana sambung rapet apa? Sae ngatimu kan oleh Pandhawa mbangun kraton mau nggih. Duryudana Kanjeng Hyang perkawis piyambakipun badhe mbangun monggo kula pun badhe elek-elek. Namung cak-cakanipun ketingal sanget anggenipun Pandhawa menika ngremake dhateng kula Kanjeng Hyang. Buktinipun ing atasipun Ngamarta menika celak kan wilayah Ngastina. Kenging napa piyambakipun boten nyunidi dhateng pun Kurupati lan Kurmiyin. Oh, perkara kuwi to. Nggih. Yen pancen kuwi kang digawe sabab mengko aku tak kandha karo Pandhawa supaya nyuwun idi marang jeneng para wayah Prabu Kurupati. Sabab manut keterangan kang tak tampa, pambanguning kraton mau jare dipasrahake marang para pranakan Pandhawa ingkang dipandhegani dening buyut Kusiwi Sanggeni. Nggih Duryudana, yen cara pun kaki waton oleh mbangun ora nglonjok Buming Sina ora apa-apa to nggih. Lan sak ngertiku Pandhawa kae ora tau ngremehke marang sapa wae. Apa sababe dene Pandhawa mbangun kraton Ngamarta? Awit Pandhawa darbe niat kepengin ngaturi pirsa marang sapa wae kang utamane saka negara manca sing surasane. Sak temene negara Ngamarta kuwi ayem tentrem ora ana siji apa. Para kawulane padha saya rukun sayek-sayek kekabdi. Mula saka iku para sudakar sugih saka manca praja dijaluk aja padha wedi yen arep nandur pawitan kang rupa kaya ning Nuswantara kene. Sabab negara Ngamarta ayem tentrem ora ana apa-apa. Mergo ngene ya nggih Kurupati. Wong arep mbangun kuwi syarate kahanan kudu tentrem. Bisane tentrem yen kabeh warga negara melu padha nuntremake. Para warga negara kudu rumangsa andarbeni. Para warga negara wajib melu ngrukepi marang negarane. Ning ya aja lali kudu wani umat sedherek rasa wani nggih. Kanjeng Hyang, piye? Menapa Pandhawa sampun tirah bandanipun ing atase para kawula wis padha urip sing agak-agak lewat mbangun kraton. Duryudana Pandhawa mbangun pura mau mestine wis dipitung kanthi permati kok nggih. Lan pitung mau ora bakal ingkang marang kebutuhaning para warga negarane. Kabar kang tak tampa nggih, sawise papan rampung dibangun pura mau bakal kanggo ajang pinanggih para pamong kang padha dimong. Lan uga kanggo ajang ngladeni marang kebutuhan para warga kang padha dimong mau. Dadi wis cetha oleh mbangun mau ora kok jeneng niat pamer utawa umuk kuwi babarisan ora. Nanging temen-temen kanggo sarana nyampeti kebutuhaning para bebrani Ngamarta. Nggih. Lekasing Pandhawa kuwi mau luhur lho nggih, luhur banget.
Apa maneh putuku Puntadewa sing wis kondhang ratu kang jiwa kawula. Ora neh menawa nglakokake rodaning pemerintahan mung tansah mikirake marang apa kang dadi kebutuhan kabeh para kawulane. Kejaba saka kuwi iki manut keterangan Pak Tampa jare putu Prabu Duryudana uga di sunrawuh mengestoni. Nggih. Pak kula iki dipun ulemi. Nek betah napa kula ngatek ulemi Pandhawa. Lho. Kok ngono nggih? Mongko nggon piwulang tata krama wis ngandhakake. Yen entuk sedahan mongko ora bareng kepada bapak kuwi wajibe ya rawuh. Lah kok malah ngremehake marang sedahan kuwi apa ora kleru ya Prabu? Kula nuwun sewu kepala badhe nderek matur sinuwun. Ya paman patus iki arep matur apa? Persajan kemawon bares kures bloko suta blakutang terus terang. Raos kula sami kalian patu anak Prabu Duryudana. Kula ugi boten ngalang-alangi anggenipun pendhapa menika badhe mbangun kraton monggo. Namung caranipun pendhapa ngaturi rawuh paduka sinuwun kula babar pisanten cocok kok nggih. Mboten cocok. Sabab menapa? Awit ketingal sanget anggenipun pendhapa menika ngepol mestaka ngilani berpatukanan Prabu Duryudana. Sengguni kula peremban. Ora Pandhawa oleh ngaturi putu Duryudana iki kepiye kok nganti kowe ora cocok nggih. Sampun cetha peremban. Ing atasipun ngaturi kadang sepuh tur anak Prabu Duryudana menika Ratu Gur Binathara. Keng menapa kok namung serat ulum ing dumugi. Nggih ta? Dados sampun wenteh. Bilih dadi para Prabu Pati menika dening Pandhawa dipun samaken kaliyan serat ulum kula sampun mbani. Wae latar. Iya jagat Diwathara. Bareng tak pikir-pikir wiwit guneme Duryudana nganti sengkuni oleh ngluputke Pandhawa adapur golek-golek wong waton Sulaya. Tanpa nggo dasar kanggo mathok. Plemban kula mboten pados-pados. Kula ngertos piyambak ingkang dhateng menika namung ulemipun. Sepinten tebihipun ngamarta dhateng Ngastina. King menapa kok mboten Puntadewa piyambak ingkang sowan. Sak mboten-mbotenipun nggih utusan Werkudara menapa Janaka menapa kembar nggih saged pun-pun. Tak kalne ya Suman. Munggo ngadat tata cara Ngastina apa ngamarta wong duwe gawe ngaturi tamu nganggo layang kuwi wis lumrah. Wis lumrah sengkuni. Ya layang kuwi mau dadi ganti bisa kang duwe gawe, Mulane sengkuni kowe duwe otak kuwi nggon mikir sing becik-becik ya. Aja mung dienggo mikir kowe bisane ngapus wong liya wae sengkuni. Saiki pikiran yen saben tamu mundhut disuwali dhewe iki njusuk kapan rampunge sengkuni. Kowe tak eling ya, Suman. Yen eneng wong sing wis bener kuwi aja mok jegali, Aja mung tok golek kesalane wae. Yen kowe mung golek kesalane wong, mesti ana sapet menungso sing sampurna ora ana sengkuni, Ora ana sing sampurna. Nek kudune kowe bisa nimbang. Bisa nglimbang wong kang tok anggap salah mau sing ngrugekake karo sing gawe baten manfaat kuwi akeh endi Nadyan wong salah kuwi adri kudu ditampa pidana nanging ya nganggo kawicaksanan semuli kanggo kawicaksanan menawi kula mboten ngaten prawis tiyang sanes dipun ulemi ngangge serat monggo kawula nanging menawi anak Prabu Pati ya aja dipadhaki karo wong liyane Pandhawa kedahipun imut piyambakipun kantuk kamukten sang sinten inggih saking anak Prabu Duryudana upami kala semanten boten dipun paringi bumi ana marta moka benawangsal negari kados sak menika penemban nggih to sengguni ketoke mripat melekne jebul atimu picak sengguni janjane sing ora nitik nyang kebejan ki Pandhawa apa malah kowe dhewe Kowe mbiyen dadi patih sing ngangkat sapa?
Sing angkat patih kuwi Pandhu bak wong tuane Pandhawa. Terus saiki wales apa karo anake Pandhu kuwi? Sengkuni. Kowe kuwi ketoke menungsane jebul budi malah ngkuli sing mbaung kae Sengkuni. Ngerti? Sono kayen diopeni digemateni gelem mbantu lan niteki sing ngopeni iso tunggu omah. Balik kowe kuwi menungso kok ora nitik yang lambat ku piye? Diangkat derajatmu dening Pandhu. Lah kok malah saiki kudu arep mati anake Pandhu wae. Jare kuwi pikiran apa kuwi? Pikirane wong apa pikiran setan kok kuwi? Suman. Yen kowe durung mudheng perkara Praja Ngastina iki aja tok rembug mengko mundak mah kowe kuyak wadimu dhewe Sengkuni. Lagi cawan sabdo hor kang sumewa gegering pasewakan kata samya narka wong ten tirata mata pedhot keng wantilan saweneh anarkaku kok tilar pandengan klesang karta marma haniti priksa darunaning kita usuning enggati ya sowan ngarsendra manguning tias winanguning bayangan bayem bayayet agung rembuyung rewering rawan para tarutu harandang gondang kedondon
dendeng asanding dung-dungan kudu bengok-bengok manguk-manguk Kawula nuwun amit pasang kaliman labi. Terus iku cendha cenak ing tirta aksama sinuwun. Mawan tuantu nyuwun pangapunten dene kula boten tinimbalan. Wan wingah ing stinggil sang patring sinuwun kalonon. Iya kisana. Kulput pura dadi baya pangapa sing dipangapuraku. Iya jagat Dewa Bathara paman sembuni. Wong timbalan nggih. Ana wujud kok nganeh-aneh. Inggih nggih menika wonten titah kok tugelan. Ngandhap pengawak yaksa nanging silahipun kok waraha utawi celeng. Morgagi dipurba paman. Nyene nggih lulus sarja sowan kula niskala. Sawangsulipun kula mugi katula. Iya tak tampa kisana. Aja dikira aku mitambuh jenarakan aku durung tau weruh ora neh yen aku durung wanuh mara gagi ngaku siriku pawongan saka ngendi lan sapa kang dadi percakapanmu kisana ngaturaken panuwun dene jengandiku kepareng Kabupaten Jasad kawula dari tepang kula ngwingking saking nagari Ujung Gribik abdinipun Gusti Sinuwun Prabu Nilatasaka. Nami kula Ditya Kala Celeng Demalung. Abdining Prabu Nilatasaka jenengmu Ditya Celeng Demalung. Nggih. Mora aku arep takon. Lha menapa lho? Aku kerep krungu tembung Ditya. Janjane Ditya kuwi werdine apa ta? Raden. Estanipun tembung Ditya menika mujudaken sesebatan pangkat tumaraping denawa. Pangkat tumaraping buta. Nggih. Nek cara menungsa Ditya menika sami kaliyan temenggung. Yen menungsa temenggung nek buta Ditya. Nggih. Iya. Temenggung Celeng Demalung. Nggih. Sawangsulipun jangan wonten sinten lho? Wanuhna ya. Aku iki pepatih ing Ngastina kene. Kekasihku Raden Patiharya Sangkuni Patiharya Seman ya sang Trigantal Pati saka ing Plasa Jenar kana nggonku. Dika Raden Pati Sangkuni Kepala Nyata. Celeng Demalung ndun kula. Iki ana parigaya apa dene kowe sowan ing sanesipun Prabu Dayudana kene Celeng Demalung. Raden Pati wale-wale menapa? Sowan kawula ingkang sepisan ndhetepang anggradi wanuh wonten ingkang sakelang wigatos kula dipun utus Gusti Sinuwun Prabu Nilatasaka nunggih kadhawan nyuwun tulung dhumateng Sang Prabu Dayudana Raden. Arep nyuwun tulung bab apa? Ngaten Raden Patih. Wekdal menika negari Ujung Gribik nembe taman Pagebluk Mayangkara awis sandhang duwe tedha. Kathah kalalit ing sakit enjang setubuli pejah. Manut adoripun para pinsepuh ing Ujung Gribik Pagebluk kala wau boten badhe sirna menawi boten tinumbalan menungsa ingkang sinung ludirasit. Ing mangka sinuwun Ratu Gusti kula dereng ngertos sinta tiyang kathah getih putih kala wau. Lajeng pinsepuh Ujung Gribik kala matur supados nyuwun pirsa dhateng Narendra Sang Prabu Dayudana menika. Lajeng salat mriki menika Raden Patih. Kuwi sing dadi perlumu Celeng Demalung. Niki. Iya. Celeng Demalung. Sira ora kliru pitangkon wong sing ditiwuti marang Praja Ngastina.
Semurupa titah ing Ngacapada iki ing sinung getih putih mung sewiji, yaiku Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Oh ngaten iya. Sang Prabu Ratu Ngamarta kepara nyata. Jaling Demalung nyun kula. Kowe mau matur Puntadewa dinggo tumbal sing bakal tok pateni. Inggih Puntadewa kedah kula percaya Raden. Lah syukur bagi sewu. Aku melu ayem sabab apa jalaran yen jagat iki isih ana wong kang getih putih mesti ora tentrem ing selawase. Sabab kuwi menungsa kang nandhang Sukerta. Mula tiwas kebenaran yen Puntadewa tok pateni. Ketake kuwi mateni demung arep dienggo maning sejati luwih saka kuwi. Yaiku kepara sira bisa nyelametake urip wong sak donya iki ya Jaling Demalung. Mrih mangsut nari mangkalbu. Budi tekan den bawani. Paling nyasuka rila. Katane kapal sami sabian punuk sakarsa. Tanerkasa kang pinarti welata. Sakelanggung nyurung manah kula kumetahe kalaping damel. Sang logoreng dewate-dewate senguni. Sang Prabu Duryudana Jaling Demalung apa? Gandeng sampun terwaca dewate pati senguni. Kepareng kula nyuwun pamit. Kang abdi pun Jaling Demalung tumuli bidhadari kari Ngamarta. Pikantos badhe nyidra pethaipun pun Puntadewa sinuwun. Ya Jaling Demalung. Nak panggal puji sekti muga ing karya. Sampun dewate semuli nyuwun pamit. Ujul lengalun mriki mugi kula angsal dalem. Ya muga Gusti ngijabahi marang panjenengan Jaling Demalung. Jebul ngene dadine. Wangune Duryudana arep nyeruwus marang niating Pandhawa. Kepara Sengguni wis sekuton karo buta Jaling iki mau. Duryudana elinga. Nandur kuwi bakal ngunduh, utang kuwi bakal nyaur. Bisma ora jenak nungoni wong sing watak setan kaya ngene iki. Paman Sengguni wonten dawuh sinuwun lega dasing ingsun di paman angkat marang karsaning ingsun. Inggih nggih sampun satak pasiban kula kok nggih. Ya mung Eyang Bisma wangune ora ana marang penggali.
Mboten napa-napa nggih. Kula sampun niteni wong sawangsul. Sauger paduka ngrembak perkawis Pandhawa kengeyang mesti mboten sarujuk tuwin mbelnya Pandhawa. Sang Prabu mboten perlu kuwatos, kekiyatan Ngastina mboten mapan dhateng kengeyang Bisma nggih. Paman Patih. Kepara panyuwun pamit. Tumuli sabiyantu dhumateng jaling dalu menika sinuwun. Ya Paman Patih mongso bodho. Lan sira-sira parengake nganti para kadang kula sak cukupe. Sembah nuwun sinuwun. Kartomarma nuwun kula. Siadya aja kongsi keri ing kalih paman lan tak jaluk aja nalisir saka sangeman. Nuwun pangestu ajeng sinuwun. Iya, duga-duga ngati aja aja kongsi keri. nata kundur hang medhaton tindak nyolengkeh-lengkeh lir singa lupa bahaya para padaya slipi
aja turu sore kaki janji sampan lan ora kasusu sawahe jembar-jembar parine lambu-lambu senang lali kakulane aja agamane kono ya kono bocah ayu nduk Siti Masita ana apa yung nimbali marang anakmu aku alhamdulillah wa syukurillah ya nduk bengi iki pinayungan ridaning Allah aku kowe lan para kanca abdi wis kelakon silaturahim swanana kota rayap kene ya nduk Ponorogo yo heeh jumujuk ana ing kampus Universitas Muhammadiyah Ponorogo kene ya, Ngger. Nggih, Yung. Wis pirang taun ora sowan mrene. Urung suwe nduk lagi 5 taun kok, Ngger. Lagi 5 taun sowan iki meneh, heeh. Nuhuni timbali Bapak Rektor ya, Mak. Kepara nyata, Nduk. Bapak Dr. Andes Haji Sultan MSI Sinengkuyung wakile. Para dekan, staf pengajar atau dosen lan mahasiswa Universitas Unmuh kene ya nduk ana raga kene. Iya. Kepareng nimbali awake dhewe kaadawan ngapa to, Yung? Sepisan nderek mahargya Tridasawarsa adeking Unmuh Ponorogo kene ya nduk. Wis 30 taun. Iki milak sing kaping 30. Dene genepe kang kaping pindho yaiku syukur awit Unmuh Ponorogo wis senggoda misuda sarjana sing kaping 40. Dirgahayu Unmuh Ponorogo tetep anjayeng dawana ya Yung. Amin ya rabbal alamin. Selamat untuk para wisudawan dan wisudawati. Semoga menjadi insan kamil, berguna dan bersasa bagi bangsa, masyarakat dan negara ya Ngger. Gusti tansah paring ridho. Tetap istiqomah dalam menegakkan ukhuwah Islamiyah menuju masyarakat yang baitatun thayyibatun warabun ghafur ya Yung. Tenang Nduk, mahasiswa Unmuh Ponorogo kinudang lan digadang dadi pendhekaring bangsa kang tetep berlomba dalam kebajikan ya Ngger. Iya. Pastabiqul khairat ya Yung. Menjalankan perintah Allah
bram ma'ruf lan ngedohi marang tumindak mungkar. Informasi sing tak tampa yung Unmuh Ponorogo wiwit ngadeg taun 1986 kepungkur tepoko saiki wis terakreditasi B Badan Akreditasi Perguruan Tinggi kuwi lho yung. Alhamdulillah nduk aku nderek seneng teteken tekun nyatane ya tekan ya nggih. Mula muga-muga Unmuh Ponorogo masuk nominasi perguruan tinggi 50 besar ing Nuswantara iki malah wis kasempatan kok Mak. Wis alhamdulillah, heeh. Program unggulane ya wis tumata. Semoga kuncara awet misine membudayakan Reyok Ponorogo go publik lan go internasional kaya. Heeh. Lan aku mengapresiasi programe Pak Rektor kok Nduk. Apa? Panca budaya. 5 budaya, heeh. Sepisan budaya bersih. Sing kaping pindho budaya malu. Kaping 3 budaya tertib. Kaping 4 budaya rukun. Dene kaping 5 yaiku budaya hemat. Kuwi yen ditindakake dadine hebat ya Mak. Tenan kok nggih. Hebat. Budaya bersih untuk keluarga besar Unmuh Ponorogo. Bersih lingkungane ya bersih jiwa lan mentale, uga bersih kapribadene ya yung. Heeh. Dadi insan kamil kudu mewarisi sikap lan watak saka Kanjeng Nabi ya Nduk. Nggih. Ora kurup golek kurup ning absus halam bainakum ya yung. Menebarkan salam ora mung sekedar mengucap Assalamualaikum nanging menjaga keselamatan sesama muslim sehingga terjaga dari tindakan dan lisan yang keji. Nggih yung. Intine ora menganiaya sesama ning dumadi lan sesama muslim lan ora menebar fitnah ya yung. Heeh. Kuwi mau werdine budaya bersih. Lah terus budaya malu yung. Budaya malu yaiku isin kuwi perangan saka iman. Ngrumangsani dadi wong iman kudu duweni isin. Isin yen tekane telat. Isin yen dadi wong keset. Isin yen kuwi bolos lan sak panunggalane. Sing kaping 3 budaya tertib termasuk di dalamnya disiplin nggih. Nggih. Tertib lan disiplin sekabeh ya Mak. Heeh. Tertib lan disiplin ana jalan raya, ana lingkungan masyarakat lan uga tertib di lingkungan kampus kuwi dhewe. Iya. Njur ngancik budaya rukun. Istiqomah sing diarah ya mung ukhuwah Islamiyah Nduk. Rukun berdasarkan pitutuh Quran lan sunnah ya Ngger. Iya. Ora rukun dalam kemungkaran ya Mak, gak. Aja nganti ditindakake. Rukun dalam kemungkaran kemusyrikan lan sing aja nganti dibudayakan ya Nduk. Nggih. Sing pungkasan yaiku budaya hemat, Mak. Hemat kuwi werdine iso meminit penghasilan utawa pendapatan nggih. Ora udil, gak. Keluarga Universitas Muhammadiyah Ponorogo tetep berjihad fisabilillah. Infak, zakat, sedekah lan sak panunggalane. Iya, Yung. Aku ndek muji kampus Unmuh Ponorogo tetep nyawiji dadi papan komunitas kaum intelektual yang islami. Gak lali para mahasiswani tetep istiqomah thalabul ilmi ya Nduk, meneladani sunnah Nabi lan mengaji Quran. Nggih. Merevolusi mental menjadi insan yang berakhlakul karimah ya Yung. Gusti ngijabahi nggih heeh. Kabeh patonana niat sing kenceng Gusti bakal paring pitutuh lan paring dalan. Nggih. Kowe pangling ora Nduk. Bareng swamrene wah bangunane saya megah. Pancen pangajabe Bapak Rektor sak jajarane tumrap kanggo khususé Ponorogo
yen kuliah ora sedadak nyang ndi-ndi nduk ora sedadak lunga nyang daerah liya cukup ning Ponorogo kabeh wis mengatasi kabeh wis bisa menandingi ora kalah lan kutha liyane nggih. Nggih. Dasare ya murah ning ora murahan. Iya, kowe ngerti dhewe to? Kabeh wis padha dipilih dening kang wajib milih bisa minterke anak bangsa. Mangkono ya heeh. Kuwi durung liyane nduk sing wis tak tampa wah. Jroning syukuran iki pancen akeh sing wajib disukui kok nggih. Ngono ya heeh. Atas prestasi yang sudah diraih oleh Unmuh Ponorogo selama 30 tahun. Apa wae yung akeh nduk. Kayata terselesaikannya pembangunan sarana dan prasarana pembelajaran sebagaimana perguruan tinggi ternama di kota besar sing tak andake mau ngarep. Nggih. Diraihnya akreditasi institusi perguruan tinggi peringkat B sehingga lulusan Unmuh Ponorogo semakin kompetitif lan dipercaya. Amin. Diraihnya anugerah kampus unggul di lingkungan Kopertis wilayah 7 Jawa Timur dengan peringkat ketiga PTS predikat madya dari 291 PTS Jawa Timur lho. Wah, hebat. Peringkat ke 257 dari 3320 PTN PTS di Indonesia berdasarkan keputusan Menteri Dikti tentang kualifikasi dan pemeringkatan perguruan tinggi di Indonesia tahun 2015. Terus dikembangkannya kerjasama dengan beberapa perguruan tinggi luar negeri, di antaranya perguruan tinggi dari Amerika, New Zealand, Jepang, Cina, Taiwan, Thailand, Korea Selatan, Singapura, dan Malaysia. Amin, alhamdulillah. Terus diraihnya predikat madya dalam bidang penelitian dari Kemenristek Dikti dengan perolehan anggaran penelitian maksimal 2 miliar rupiah. Anggarannya Terus diperolehnya sertifikat ISO 9001 2008 dari The British Assessment Bureau utawa Indonesia, sehingga telah menerapkan sistem manajemen mutu standar internasional. Ngono ya yang lan maneh untuk menguatkan tekad keluarga besar Unmuh Ponorogo dan permohonan dukungan masyarakat untuk pengembangan Unmuh Ponorogo ke depan, baik untuk peningkatan akreditasi institusi menjadi A serta pembukaan prodi-prodi prestisius seperti Fakultas Kedokteran Kuwi. Iya, muga-muga Gusti iki jabahe enggal bisa tuwuh Fakultas Kedokteran Mayayung sing pancen dibutuhke Jawa Timur bagian barat. Wis ta sing percaya atimu ya nduk watah iki manunggal lahir batine gegaman kanthi guyub rukun kaya adoh dicedhak kaya abot dadi enteng kok nduk.